Armaut Wadyo Balagu. Engkang maju iki ana satriya murup mlerengi mata. Wah. Edian. Sawe. Satriya Pringgondani Raden Gatotkaca. Sopo? Prabu Sasrambro. Ketek putih sing jenengan Wandi. Wah, kena ngepok kancane wong Mayangkara. Gatotkaca ayo ana. Wah, lajar jlewrep. Untap ke nyawing yomani luka wajo otir pedot gulungu. Thank you.
Yeah.
jrahang puspitoro. Kasih lireng samirono mre sirun ngantos dadosaken gitu gugup raosing manah kula labet raos paduka ingkang boten paring cecolo langkung rumiyin sirun menawi ateking ingkang abdi Mayangkara menika saya diri pun nadang dosa miwah kalepatan mugi lajeng kaprapatno kaprap kapatrapno pidana sinuwun jagat dewa bathara tak suwun kakangan manungsa nganti kleru ing panarko. Panjenenganing sunono ngarsaning kakang Mayangkara iki kejaba tuwi kawidadaning kakang Senggono nanging uga kegawa saka petening rasaku. Kau ning ngono kakang yen kalenggan iki Yai Prabu Durawati usawetara mendran saka praja mongko murcane Yai Kresna datan ana tondo-tondo ondo ingkang sumindi lulunan puntes lan banon ingkang tinumpuk kula ngelingi lamun to Yai Kresna iku Ratu Sutyaningrat lan kakang Mayangkara iku uga Suwitana Sahandapa padaning pukulun Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Nalika semana wiwit nyalira Sang Prabu Rama Wijaya saka pandugaku mubah musik ing Sang Hyang Wisnu kakang Anoman wis ora bakal kekilapan maneh. Mula kakang moro gage tuduhna yen ana yen to pancen ana karya kang wigati ingkang ana sambung rapeti karo kahanan jagat raya iki tumuli kababarno jeneng sun kepengin uninga jati jati ning karso munggah mungguh bab mendraning Yai Kresna uyo Anoman kok kaya prayoga banget yen Pak Di Senggono enggal paring dawuh mergo suwanku ing kundolini iki ya nunggal sedya karo Pak Di Baladewa. Loh, nunggal sedya kuwi piye ana sino? Suwanku ning kene iki ya arep takon. Bapak Werkudara wis lunga. Ora pamit. Ora ninggal weli nganti gawe bingung keluarga Jodipati. Wila dalah lah kok iso kami kapinujon iki kepiye wong atuh amung Durawati murca lah kok Yai Werkudara ya lunga iki kepiye ayo mbo wangune wis kangsen wah ono-ono wae. Kakang perkara iki aku pitaya sak utuwe marang kakang Anoman
kita mau ngancer-ancer tuduhno. Ngendi dunungi Yayi Kresno kang podo mentar saka Praja iki. Sigro ngayo ing kekono sira risang Ramandaya pati. Ono yakso gung cangkrama arane wil katak sini. Duh, yang Rama diwangi kasinggihan sabdo paduka sinuwun. Yen saking panduki kula jengkari sinuwun ing Durwati miwah mentar mentaripun kadang kula jodipati menika mbok menawi pancen wonten sambung rapetipun kalian ewaiwan kawontenan. Karena kula menika sampun ngangge ngilmu titen wiwit jaman semanten bilih makartipun yang Sang Hyang Wisnu wonten jagat menika dados pangersanipun kayuhanan. Supados bawana menika tentrem raharja tebih saking angkara murka. Pamirsa sinuwun. Monggo sareng-sareng ngucapaken asta meminta yang pitulungan yang wonoso. Kula kinten menawi saestu anggenipun ngupaya tartampu badhe pinanggih wonten pundi lenggahipun sinuwun Prabu Bathara Kresna. Mangkono Kakang Anoman. Iye sinuwun. Yen pancen mangkono aku mung karitut untat tindai kangen Mayangkara. Monggo sinuwun mandap saking kundul ini.
tutil katututan ngelingono ngelingono satrio tandomo lagi wae mlebu ning pertapan ngendali sapa iki sing metuke karo aku nek dedeke ora sepira brengose diplintar-plintir tumpangke kuping kiwa tengen. Oh ayo kaki aku sawe balik takon wih nanti wikati apa kuil marpun yang pertapan kendali soto nanti wadi obolos gelar sepapan. Wah parat ditakoni durung mangsu lima lais ganti takon yo aku tumenggung gluduk ketiga tumenggung gluduk ketiga yo heo kaki ngaku soy satrio yo ya Senopati Ndorowati Raden Setyaki Setyaki Singo Mulanjaya Singo Mulanjaya Tambak Yudho Tambak Yudho Bima Kunting Bima Kunting okeh men jenengmu yo aku mundi dawuhe pegawan Dewa Kumara bakal mboyong Dewi Wara Srikat lakone apa oh iya ding kleru lari lali keliru aku bakal golek ipen ditok putih sing jeneng Anoman yen wis ketemu bakal tak bondo tangane tak krincung sikile tak leboke pakunjaran banjur tak dadekke tumbal ora sah golek sing ora ana Setyaki sing bakal mundurke wadya balamu babo babor ngowo ora minggat kok ngrepot to bak dadamu kene margane patimu gledo dasmu rondo bujumu selawasi urip babu iyo Sampai jumpa di video selanjutnya.
samat loh. Isik soe Hontorjo, Hontorjo ya. Nih aduan on tekan gini rasa boleh isi ngono. Wah ya jelek urip weh, rodok jelek sidik. Wah leleng weh. Ayo out out. Waduh mau ngopo iki mah nyeluk mah nyen ni no nyawa piye nyenget nyuk mah nyen ni no nyawa jangan lupa jajan di soto cawa nak nyamen enak enak ut melu nyo oh kali ut no. Piye? Oh.
Armawut Wadyo Balagu ingkang maju ikun satrio murup melerengi motoh. Wah edian soe satrio Pringgondani Raden Gatotkaca sopo Prabu Sasrambro tek putih sing jenengan wandi ora kena ngepok koncane wong Mayangkara Gatotkaca ayo nono. Wah ladal jle urip untap ke nyawing yomani luka wajo otir pedot gulungu. Yeah.